bapaknya ini ya. Saben dina gandol sinten, Mbah? Saking ketanen kula. Pak Pirto ketanen. Nggih, saben dina jenengan gandol sinten? Kula cilik kula niku bapak kula mau Kristen. Kula iku ndiyane Gusti menjangu. Nggih. Jenengan gandol Gusti napa mboten? Nggih enggak mangko. Saestu mboten gandol kalih Mbah Dukun niku. Lagu mana enggak ngerti malah. Saben dina kula